Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Akhlasul khusus limu alif hadzal kitab. Nafa'anallahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ila adin akhahum huda. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh. In antum illa muftarun. Ayat 50. Surat Hud ayat 50. Wa ilangadin lan maring kaum Ngad. Akhahum hiya sedulure dheweke kabeh kaume Nabi Nuh. Ae tegese walaqad arsalna lan yakti teman-teman ngutus sapa ingsun Allah ilangadin maring kaum Ngad wahidan halijen minhum sangking dheweke kabeh kaume Nabi Nuh finasabi ing dalem nasab ing dalem keturunan. Ingsun ngutus Nabi Yahum ing nabine dheweke kabeh. Hudan hiya Nabi Hud. Utawa hudan ing Nabi Hud. Kala mongko ngendika sapa Nabi Hud, ya qaumi he kaum ingsun. Ubudu padha manembah sapa sira kabeh Allah ing Allah wahdahu hale sewijine Allah. Malakum ora ana iku keduwe sira kabeh min ilahin saking pangeran ghairuhu kang sakliyane Gusti Allah utawi sakliyane Allah. Birafngi diwaca i'rab rafa. Sifatan hale dadi sifat lil mahali
kedue mahal di sifat mahal. Wabil jari lan diwaca jer ngala qiraatil Kasai ing atase wacanane Imam Al-Kasai sifatan hale dadi sifat ning lil lafzi kedue lafaz. Secara hal mahal diwaca je anu diwaca rafa ghairuhu ning secara lafat diwaca jer engko terus nyifati min ilahin ghairihi in antum yenta utawi sira kabeh utawa ora ana utawi sira kabeh ora ana iku ila muftaruna ya kejaba gawe-gawe kejaba wong sing muftarun wong sing gawe-gawe wong sing maidu ae tegese kadzibuna wong sing padha nggorohake fi kaulikum ing dalem ucapan ira kabeh sing kowe do ngucap innal asnama sak temene utawi pira-pira reca iku tastahiku ngahai berhak apa reca lil ngibadati utawa al ngibadata ing disembah wi gawe-gawe karena bakda Nabi Nuh judul kaum lah iki kaum nasab kaum turunane kaume Nabi Nuh murni neng turunan sandinge ngono jan isih turunan sandinge urung dileti akeh gampangane turunan ketelu kepapat kelima isih kalah ming buyut buyut tekan canggah terus engko nek wis ngono iki terus nggo mlinteng canggahe kuwi terus lah ya nggo mlinteng ndas maksudnya tawon ndas ayo urung patek adoh keturunane wis pokoke mengkur buyut tekan canggah kuwi mau ning kono mula linasbi kedue nasab lah Allah ngutus kaum sing ming hanya sekedar canggahe kaume Nabi Nuh buyute kaume Nabi Nuh kuwi ngutus siji nabi jenenge Nabi Hud sebabe kaum niki jenenge kaum Ngat kaume jenenge kaum Ngat nabine Nabi Hud karena kaum niki wis mulai melencenge terus gawe reca disembah ya kaya model kari-kari niki reca do diento-ento do digawe mbuh digawe saka fiber nah sakniki rak digawe saka fiber digawe saka perak nek cilik kae langsung gedhe-gedhe kae kadang saka semen lah karang sing gawe ya ming wong saking pintere wong karo saking ento-entone wong ngono digawe bagus ya iso digawe merot ya iso gawe gondrong ya iso aku yo grenengan kok mesti gondrong kok ora dipotong Cina ngamuk aku yo mbok njajal patunge kuwi iki dipotong Cina ngamuk ngono setil lho kaya Chozenfa Hai gumun ya. Lengento-ento yo. Iki ora mbiyen rasane iki senengane gawe reca disembah. Lengento-ento ya pepak, ana sing awake wong, ning raine gajah.
Iya ana sing awake wong ning sikile papat kok sikile tangane. Tangane iso teng tlolang kae iso. Ngento-ento. Iki nek nang Quran jelas ning kono kuwi syirik nyekutake Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kaum Ngad ki ngono kuwi mbiyen. Senengane nek manembah ning manembah reca. Makane Nabi Hud menyeru, "He kaumku, kowe do manembah marang Allah." Pokoke suwiji nang gone Allah. Karena nggo kowe kabeh kuwi iki sama sekali ora ana pangeran sing paling pantes lan paling pas disembah kejaba Gusti Allah. Ora ana liyane Gusti Allah sing paling pantes disembah niku. Lah selama iki kowe do nyembah reca kuwi iki ora ana liya kejaba kowe iki wong sing goro, wong sing gawe-gawe. Omong rono iki gawe-gawe. Lemuni reca iki mewakili Gusti Allah berhak disembah. Ayo iki sing jenenge Tuhan kita, ya iki sing jenenge Gusti Allah kita, ya iki sing iso ngekeki keselamatan, ya iki sing iso ngedum rezeki, ya iki sing iso marekke lara, ya iki sing ngekeki jodoh. Lah ya lucu to niki ming reca wong kono wae kele-kele kapiran sekabehane jek kok. Lho kae iki kapiran sekabehane lho kae iki yen mangan ra tau. Ana gendrenge troco ketrocotan ra iso alian wae ra iso kae. Iki ketrocoan wae. Iki aja neh kok adum rezeki. Lah wong arep ngobahke sikil golek wae ra iso lho kae iki. Sekali sikile obah coklek dengkule lho kae. Wis coklek dengkule tenan. Lah kok malah iso ngekeki rezeki, iso ngekeki mari. Wah wis sirike kebablasan. Lah iki engko nek wis kebablasan senenge setan. Karena orang-orang semacam inilah sing calone dadi kancane. Nah setan iki engko manjing nang nggon reca kuwi, terus ana keanehan, Kadang reca metu suarane. Lah karena ning jerone kono ana setan kok. Ana setan dadi omong. Jenengan sujud-sujud karo nyembah-nyembah kae engko recane iso omong padahal kuwi mburine setan. Wangun tenangno pikirmu ngger ngono kuwi. Jan luwes kae. Wis pokoke tenangno pikirmu ngger. Kasil. Rasa kuwatir kasil. Entenono dilit kasil. Walah iki mulih mantep banget kae. Agar mulai aja ngantek lali ngarep kuwi. Nggon cowek cilik kuwi. Ana coweke kok ya nggo ngobong menyan. Ana coweke kok ya nggo ngobong menyan kuwi. Kuwi aja ngantek lali kek ana 150. Kancinge donga. Seneng banget setan nek ngono kuwi seneng banget lemblengerke wis wong sing fanatik serem. Percayane ora umum ing atase barang mati kok iso omong jajal wae. Sapa sing ra geblinger, sapa sing ra percaya. Ming watu to ming barang apa-apa kok ngantek iso omong, wah le mendewakan masyaallah. Kamu kok nek nggon kasil karo ra kasil ya mbumbuan tetepen kok ya. Wong sing iso ngasilke iki tetep Gusti Allah kok dudu kaya ngono kuwi mengkor getak sambel kok nggih. Dinteni ngono ya ora kasil tenan wong Allah ra ngersake kok. Kadang dinggo ngekeki kepercayaan ming berhasil seberapa persen ngono wis dianggep wah wis anu wis mulai ketok hasile lho.
Ketok apa ming kuwi tok ming kok dienggo ndolop jenenge, dienggo ndolop. Njaluk bojo ngono ming terus ning dalan diruruhi wis mulai gelem ngruruhi saiki. Wangun tenan, lha ming kono ki le ngruruhi kepepet weruh wong akeh kok. Lha muni iki wis mulai gelem ngruruhi. Gumun aku ngon kong kok le geblingere do kebablasan ya. Kaya model reca Bali nika modele. Recane niku ndulalah ya le muni benar-benar angker. Angker engko nek dikiwakke titik ngono le muni ya ngenjing-enjing wae. Recane niku nek dikiwakke titik, misalkan esuk iki kudu nyetor sajen kae. Kok ora iki kok sing ngingur coy kenjingan kok. San kenjingan. Iki kudune esuk setor sajen kok ora sajen. Oh iso melet-melet mlorok-mlorok tenan. Kaya Lea, njak ya kono ki terkenale sing jenenge Bali ki Lea. Dadi malet-malet mlorok-mlorok kae. Sikile dunggahke. Wes pokoke ngono kae sakarepe wong karepe kono kok ya. Tapi semakin yakin, semakin percaya, semakin jero le sirik nek ngantek terus dituhankan. Mula ayo do manembah ning gone Gusti Allah karena ora ana sing berhak disembah kejaba mung Gusti Allah. Ngono kuwi dosane nyembah reca niku kan dosa sirik. Iki Kanjeng Nabi ngendika dosa iki werna telu. Nomor 1 dosa sing ora iso diapura, nomor 2 dosa sing iso diapura, nomor 3 dosa sing kudune ditangguhke. Ditangguhke iku kudu ana nembung njaluk ngapura agi iso diapura. Dosa sing ora diapura sirik niki wis ora iso diapura. Wis ora bakal nyembah sak liyane Allah kok diapurai ora bakal. Engko kadang sirik iki werna-werna ya en. Sing dosa diapura niku dosa sing magepokan karo Gusti Allah. Jenengan salat ngasar agi oleh 2 rakaat adzan maghrib barang ngono kuwi lho. Lah ya biasa kok ya salat ngasar agi oleh 2 rakaat adzan maghrib. Njak ling lakoni tengah 6 punjule. Dadi jenenge sarip. Ngasar karo maghrib. Mula wangun kalau lek sarip liwat, lek muni ngono kuwi. Jebul kulino ngasar karo maghrib dadi siji. Mula terus jenenge lek sarip. Ae dosa ngono kuwi angger jenengan kok nglenggono njaluk ngapura, Allah mudah sekali memberi maaf. Maca Quran jenengan kuwi urusane jenengan karo Gusti Allah. Makhraj utawa tajwide kleru dosa. Maca Quran kok makhraj apa tajwide kleru cetha dosa. Niki mengke urusane jenengan karo Allah gelem njaluk ngapura mudah sekali diapura. Nek sing dosa diapura, nek dosa sing ditangguhke dosa sing karo sepadha-padha ngene iki. Niki ditangguhke sike. Karek do gelem njaluk ngapura apa ora? Nek do gelem njaluk ngapura Allah ya ngapura, ning nek ora ana ijabah boleh do njaluk ngapura, ayo wutuh kok ya. Wutuh. Nek rewang mulih ngesak ndokasen kae haram terus. Haram terus kok ya kae. Kudune njaluk halale. Wah, lah ya kadang kala kok. Sore-sore rada wengi aku tak mulih sik ngono jebul ngesak ndokasen. Ya sok loro, sok telu. Kuwi kudu nembung njaluk ngapura karo sing ewuh. Engko nek wis njaluk ngapura, sing ewuh ngekeki ngapura, barang kuwi maune haram dadi halal.
Nek urusan ngono ki memang kudu ana ekor-ekoran ngekrorke aku njaluk ngapura tenan ngono. Makane nek sawalan kae ekor sing paling efektif sing niki mewakili sak kabehane niku kula nom-noman atas kesalahan, atas dosa saking arah napa kemawon ngono lafate saka arah napa kemawon dadi samun ya rasa jelaske atas dosa termasuk dek anu niku ana sing ngesak ndokasen rasa ngono kuwi kok ndak malah geger kok ya nek ngono kuwi lah kok dadak dijelaske ora usah pokoke diwakili kok ndak keconangan. Ya sing dendok ra trimo engko walah nek kuwi ora iso kok ya kudu balekke ngono. Kudu balekke. Lah ya wong-wong iki werna-werna dhewe nek sing seneng donya perkara cilik wae ya kon balekke kok. Nek sing seneng donya ming perkara cilik, perkara sithik ngono kudu balekke. Nek wong sing seneng donya lah nek wong sing niate arep ngluru akhirat pun tak ikhlaske muga-muga dadi akhiratku ngono. Mula karek wonge ngono. Wong iki karek senenge apa? Nek senenge donya segala macam hal niku mesti digoleki nggo kadonyane. Mesti digoleki nggo kadonyane. Kok nek kira-kira donyane ra oleh ya gemang temandang, gemang lakoni. Ning nek donyane oleh-olehan lagi gelem ngono kae sokan. Ning nek sing krana akhirat selalu siap kelangan dunya lamun mlayune dunya niku dadi akhirat ngono kae. Mula wong seneng akhirat ki ora susah, ora wedi kelangan dunya, ora susah ora duwe dunya. Ning wong seneng dunya iku nek ngantek ora duwe dunya utawa kelangan sedhihe nemen. Sedhihe nemen nek ngantek kelangan. Sapine mati ngono wonge melu mati kok ngono. Saking sedhihe kuwi. Wah tenan sapine mati ngono melu mati. Ngenes kok ya ceritane ngenes ya. Beda sing wong mikire iki akhirat ki anggere mlayune dadi akhirat seneng. Donya ora duwe ora apa-apa, malah repot iki engko nek duwe malah ngebot-boti malah urusane repot. Playune nang nggon akhirat kae. Sandangan bekas ngaten niku nek wong sing akhirat diwenehke men dimanfaatke dienggo gek mikire oleh ganjaran. Sandangan bekas. Wis apik-apik kae iki diwenehke ben oleh ganjaran. Kowe iki pokoke tok nggo. Wis, isih apik kabeh ora ana sing suwek. Pokoke ming leh kurang nganggo tek ora sedeng. Seneng dikake. Wong ahli akhirat. Wong ahli dunya ngono goneng sentir kok ya. Goneng pasar klithikan. Wis apik-apike iki paling ora ya nyiji ngono nek 10.000 ya payu. Mikire ngono kuwi. Mbangane kake wong alu wong didol 10.000 le muni. Aduh banget to beda to niki. Dadi ahli akhirat karo ahli dunya iki mlayune amat sangat jauh. Akhirnya wong dunya iki mesti cetil, wong akhirat iki lomo. Anggere kira-kira dadi akhirat. Teko kelingan Gusti Allah, manembahe niku ning Gusti Allah. Playune golek ridane Allah, golek swargane Allah. Donya iki kur sarana niku wau, jan benar-benar sarana. Ora didadekke tujuan utama niku ora. Anak ngono iki bodho le sekolah ngono nek wong donya susahe pol. Ya lah kok dadi anakku bodhone ra elok. Wis sekolah kok ya bijine elek-elek, klelat-klelet. Jan nek didelok saka polahe kok persis bapakne. Klelat-klelet.
Ning angger mangan demenakake. Angger awor kanca laporan susah tenan jede aku ngrasake anak iki. Wis bodho, nek kon tandang sekolah memeng. Kalah nek ndelok bijine iki 45, 50. Biji kok 45, 50. Kene cara kita zaman biyen iki bijine ya mung 4, 5, 4, 5. Dadi matematika 4,5 berarti 4,5. Yo paling ora 7,5 munggah ngono wae. Sip kuwi kaya syukur 9, 9,5, 9, 9,5 ya ora 10. Ku nek 10 ndak sempurna, paling ora iki 9, 9,5. Yes. Kaya kula iki biyen nek sekolah bijine di atas 9 terus. Di atas 9 terus. Walah. Anu kok ya pinter kok ya kula mbiyen iki ceritane. Kula mbiyen iki pinter. Lah wong tau ngaji. Sing ngaji kula petuk guru. Petuk guru kula jaman SMP ngepuk-puk pundak. Pancen kecilik jenengan iki beda lho. Beda pripun? Aku ya guyu ta. Beda pripun kok beda ya. Rada nyeleneh. Asem iki aku. Lha kaya biyen ki kaya kentir kae wong kiai. Kok rada nyeleneh ya. Jebul jawabane niki lho muni. Lho kok jawabane niki pripun, Pak? Dadi ustad. Ngono kuwi kok guru iki entek omong ngono. Ya karena kula mbiyen yo pinter kok yo Pak aku. Batinku aku ora wani ngomong ngono kuwi. Beling ning cerdas ya aku mbiyen. Wes sing bembem niku sing Trajayan kan guru bahasa Inggris Bu sapa kae? Bu Zum apa sapa kae? Bu Zumar kae takonono kula mbiyen dadi murid nika wes. Beda dhewe kok ya padake. Garap ki cepet bener ngono. Ora usah serik ya wis kelase dhewe-dhewe. Ora usah serik. Rasa meri jenengan ya lelat-lelet. Lah kok nyalahke anak. Wah susah tenan anakku kok ngene lho mbok yo ngilo awake jenengan kuwi aku. Jenengane ya persis kok. Ya anak kula loro tak uja ngene nek nggon garap sekolah wis mesti apik-apik bijine mbuh sinau mbuh ora aku ya ora ngerti ra tau tak karoke aku. Kowe bijine apik terus. Anak loro ya karang ya turunan kok ya. Nasab. Nasab. Awang loro ibu beda ya pinter kabeh anane. Anane tetep saka bapakne. Nek kudune nek saka ibune ibu beda ki mestine beda ya en. Ha kuwi pinter kabeh karo ngopo? Kuwi mesti teko saka siji kok ya. Oh siji. Padake. Ora tau sinau langsung ngomong ngene. Bibijiku 9,7 lho. Nanggung mbok digenepi sisan aku. Genepi piye bila 9,7 mbok digenepi 10 ya ora iso salah siji bila. Salah siji lemu. Pokoke santai wae aku. Ora tau jan kula akon-kon sinau ora tau. Paling pol mentoke salat sik mung ngono kuwi tok. Lah kok akon ming salat sik ngono. Ngono sinau ben ora ben. Bapak kula yakin kok ya wis cetha bapakne iki. Aku ya ngono ya.
Kowe yakin ngono kuwi? Ya ming sayange ra metu lanang nek lanang wah mesti gleleng ngono ta pikir. Allah maha pinter tenan maha pinter. Ora jedul ke lanang mesti serem kae iki. Iso ngalahke bapakne iki. Sing duwe anak lanang ya sing klelat-klelet kuwi lah wis metune arep lanange ming klelat-klelet. Setuanah niku ki ming hiasan donya. Inna dunya mata, sak temene donya itu hiasan tok. Bangga ya ming sebatas hiasan, jaya ya ming sebatas hiasan, sugih ya ming sebatas hiasan. Santai saja, ora usah kudu bangga nemen-nemen, ora usah kudu wah nemen-nemen. Sing paling baku ki rak engko ki keputusan akhirate ki piye ta? Sing paling top ki pinter nek ra ibadah ya ming cilaka. Budhuwa kae nek ahli ibadah ya tetep apik. Dadi nek nggon kaya keten niku rasah dipikirke nemen-nemen. Ora usah bangga wah anakku ngene-ngene, wah keluargaku alah sing penting ayo ibadah. Kaya jenengan esuk ini bar salat subuh wis ngaji. Engko bar ngaji tandang apik meneh, bar kuwi tandang apik meneh wis wah mati gletek swarga kok. Ora arep ora gagah kae swarga lah kok. Kandhani garis besare Allah ngendika inna akramakum ngindallahi atqakum. Sing paling mulya saka kowe kabeh iki sing paling takwa pokoke. Ora kok pinter goblok, ora kok sugih kere, ora kok gagah asor iki ora ning takwa wis. Sing penting iki takwa, anggere ana takwa mula simbah-simbah ketoke mengkur nganggo istilahnya jarik suwek utawa sandangan rate apik ning kok ngibadahe jamaah mempeng ngajine mempeng ndedek-titik karo titik lumane pol malah wis daftar arep mbleh wedhus nggo bodo besar. Gak sing sugih-sugih mah ngitung iki engko piye apik sing kuwi. Malah apik sing kuwi malah. Wis ben men sugih-sugih sing cethil ki krasa karepku ki ya. Ora cetha tenan. Siki wek mbangane. Teruske sesuk muga-muga do diridani Gusti Allah, do dirahmati Gusti Allah, do diparingi istiqomah anggenipun sami ibadah kanthi ikhlas sing ati lan niat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.